Ini mbak baru main kita nih kajian itu. Kayak ini genah-genah mbak, katanya ini gelang-gelang mbak yang di Jepang ini. Ini kan jadinya buat Jadi kan dari kemarin bagus juga tuku. Oh, berarti kan betul genah. Tapi gratis terus dibuka gini. Nggih, matur nuwun. Aslinya cara motornya gak betul anu Pak. Namun mirip Motor gue macamnya tak kandang. Oke, kita mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lajengaken. Kalau wingi dugi tambihun yang baghil abda yatashabah zahira wal batinah subah wa masa. Tambihun ay hadza utawi iki kang hadir iku ana pepeling suwiji pengingat yang bagi prayoga sudah seharusnya, sudah sebaiknya lil abdi kedua kawula seorang hamba apa sing prayoga ayat tasyair yen to niti-niti so si abet meneliti mengintrospeksi dirinya niti-niti Allah aku kira-kira gawutane si abet anggota tubuhnya al-zahira kang zahir wal batin atelan kang batin jaba jero diteliti awake piyambak-piyambak sabahan ing dalem wektu esuk wa masaan ing dalem wektu sore hal hafidhat ana ta wis ngreksa wis njaga apa a'dha apakah anggota tubuhnya yang zahir maupun batin sudah menjaga hududallah yang pira-pira pelanggarane Gusti Allah peraturane Gusti Allah. Nggih menawi le maknani teng kitabe piyambak misalnya enten sik kelewat utawa kecepatan ya napa sak pahame ndamel catatan kaki teng pinggiran niku mboten masalah. Sapa ngerti saged nggih pepeling. Allati hudud Allah. Hatta kang melanggeri sapa Gusti Allah yang telah membuat peraturan yang sudah membuat batasan sapa Allah. Ha ing allati laha kedue a'dha bagi anggota tubuh kita. Au ta'addat utawa nglewati wates pepeko apa a'dha. Apakah kita sudah menjaga peraturannya Allah atau masih melewati batas? Wahal qaumat lan ana to jumenengi apa a'dha. Jumenengi bima kelan perkara silaima umirat kang den perintah apa a'dha bihi kelawan ma. Bayane ma katerangane bayan yang dimaksud dengan ma umirat bayane ma min ghatil basari nyatane saking ngremake mripat saking perkara sik mboten asal wa hifdzil lisan lan jaga lisan menjaga ucapan wal udhuni lan kuping jaga kuping wal qalbi lan ati jaga ati wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono kabeh ghatil basar wa hifdzil lisan wal udhuni wal qalb ala wajhil ikhlas ing atase dalane ikhlas aulam takum utawa durung jumenengake apa a'dha anggenipun ngremake mripat, anggenipun menjaga lisan, kuping, ati lan sakliyane kabeh niku sampun ikhlas napa dereng. Nek dereng dijumenengake, kalau belum didirikan sepenuhnya apa yang sudah menjadi kewajiban kita, ya kita dirikan. Kalau sudah didirikan, sudah ikhlas atau belum? Ikhlas niku maknane memurnikan, membersihkan nih. Dados sing namine ikhlas niku mboten kok misale kita beramal, lelakon, melakukan kebaikan perintah yang wajib maupun yang tidak wajib kebaikan apapun niku kok mboten ket awal ngasih akhir kosong blong teng ati tidak ada sesuatu yang negatif sama sekali niku mboten sing namanya ikhlas niku mboten ngoten niku ikhlas niku membersihkan ibaratnya kita nandur enten wiji misalnya wiji nopo lah pari apa sayur-sayuran dan seterusnya biji niku niat niku biji dados wijine napa engko tukule nggih niku wiji kacang nggih tukul kacang wiji lombok tukul lombok wiji pari tukul pari biji itu niat walikul imri'in manawa nek Kanjeng Nabi lah setiap orang akan mendapatkan apapun yang diniatkannya dados niat niku bijinya begitu biji niku tumbuh tukul saya gede saya dhuwur lah punika berarti sudah ada pergerakan niku amal lelakon kita sedaya. Nah, dalam tumbuhnya tanaman yang kita tanam itu tentu saja terkadang banyak yang menyerang, yang membahayakan tanaman amal kita itu.
mbuh kuwi hama, wereng, gulma dan seterusnya. Lah nek cara tanduran biasanya lah terus kita berusaha untuk mengamankan tanaman itu apa disemprot atau diapakne kita singkirkan. Lah kita berusaha menyingkirkan hama, gulma punika namine memurnikan, membersihkan basa Arabe ikhlas. Jadi kadang tanaman niat yang sudah baik di dalam hati kita, dalam perjalanannya kita beramal melakukan apa yang kita niatkan niku nggih tidak lepas dari berbagai macam hama, gulma, mbuh ning ati enek kerentek napa riya, pengen pamer, pengen diperhatikan, pengen dilem wong utawa takabur gede, rumangsa luwih dhuwur, rumangsa luwih timbang yang lainnya. Pokoknya takabur niku kita merasa lebih baik, lebih besar, lebih alim, lebih berjasa, lebih hebat. Utawa kadang ning ati muncul ghillun, pengunek-unek sing ala maring wong liya. Lah punika ya biasa, kadang-kadang nggih enten rasa-rasa sing ngoten niku teng ati. Ada serangan hama atau gulma atau sejenisnya ingkang membahayakan tanaman amal kita. Lah ketika kita menyadarinya, lalu kita berusaha untuk menyingkirkan hama maupun gulma yang menyerang hati kita ketika kita melaksanakan amal itu. Proses memurnikan, membersihkan itu basa Arabe ikhlas. Mula selama kita masih berusaha untuk membersihkan punika nggih kita dipun wastani ikhlas. Kita masih disebut dengan ikhlas. Punika Ranten enten sing salah kaprah dikira ikhlas iki pokoke sejak awal niat ngasih rampung ning ati babar blas ora enek krentek sing elek-elek. Ndak, ya kadang ada serangan itu. Selama kita berusaha untuk membersihkannya itu namanya ikhlas. Ya kadang sret ning ati sak klebetan rada mangkel karo bature, wah aku kesel sedina sambatan kok kae ra jedul misale. Biasa, tapi sret ketika kita menyadari itu banjur wis lah banjur blong kita singkirkan rasa yang negatif. Utawa gadah rasa ingin diketahui manusia dereng marem gur dingerteni Gusti Allah tok kok ora marem nek urung dingerteni menungso. Misalnya ada sak sret rong sretan ning jero ati rasa ngoten niku nggih kadang biasa. Tugas kita menyingkirkan hama dan gulma yang menyerang hati kita ketika kita menjalankan amal lelakon kebaikan itu tadi. Fa in ro'ah mongko lamun ningali sapa man abet hamba tadi dia melihat jarihatan enggauta swiji min jawarihi sang pira-pira gautane abet satu anggota tubuhnya atau ingkang manut apa jarihah jawarih. Kalau dia melihat anggota tubuhku taat maring Gusti Allah, syakara mongko syukur sapa abet syukur Allah taala ing Gusti Allah taala. Ketika melihat ada kebaikan yang dilakukan oleh anggota tubuh kita, kita syukur. Zahir batin, sing zahir ya ketok, sing batin ya termasuk hati, pikiran dan seterusnya. Walam yarolan orang ningali sapa si abet, orang ningali nafsahu ing awak dhewe abet hamba itu tadi, dia tidak melihat dirinya ahlan ing ahli lidzalika maring mengkono-mengkono taat. Dia tidak melihat bahwa dia yang berbuat baik. Neng nyawang iku kabeh kanugrahane Gusti Allah. Syukur alhamdulillah kula dikersake Gusti Allah saged nglaksanakake ingkang sae. Ati kerentek sae, pikiran mikirke sae, anggota tubuh menjalankan sesuatu yang baik, kita syukur. Mboten ningali awak kita ingkang melakukan itu. Wa in ro'a, namun ningali sapa sing abet, ningali ha ing jawarih a'dha, anggota tubuhnya yang zahir maupun batin. Talat tohot gupak apa a'dha bimaksiatin kelawan maksiat suci minal maasi kan tetap setengah saya bila maksiat aku zaman ketumandang sasi abet tumandang bergegas finat min dalam ketun wal istighfar lan nyuwun ngapura istighfar tumaya syukur mongkon li syukur sapa si abet syukur Allah taala Gusti Allah taala idza lam yuqaddir kok id lam yuqaddir kudune niku id niku mboten enten alife nek idza mboten masuk. Id lam yuqaddir kula niku gadah naskah yang lain nusah niklah enten salinan yang lain tegese beda percetakan wonten kitab setunggal mulai tapi kula tinggal teng omah teng Wonogiri ngriko kranten kula wingi beberapa kali melihat ada lafaz atau huruf yang mencurigakan kaya wingi misale min ahkami maqami taubatihi kayak kok min ahkami ora masuk murate jebul man ahkama kranten nek ahkam berkaf ono alife berarti kalimat isim nek
ahkama kaf tanpa alif setelah kaf itu tidak ada alif, berarti kalimat fi'il itu kan maknanya sangat jauh. Dan beberapa lafaz yang lain kula curiga uga anek sing beberapa salah cetak. Kula wingi ngongkon bojo tak kon moto golek ana kitab Minhajul Saniyah ning lemari seleretan ngisor sing barisan kitab tipis-tipis jur tak kon foto, tak kon moto, tak tiliki. Oh iya, ada beberapa yang beda percetakan, ada yang salah cetak. Keranten kitab-kitab ngeten lak jaman biyen niku lak bentuke naskah salinan disalin. Nek Quran sangat ketat, kurang sak huruf wae wis pasti ketahuan. Tapi nek kitab-kitab kuning, kitab-kitab para ulama ngeten kadang ada 1-2 huruf yang beda salinan, beda naskah niku biasa dan tidak terlalu fatal orang merubah makna, biasane orang merubah pemahaman. Niku idlam yuqaddir. Idlam yuqaddir krana ora nekdirake sapa Gusti Allah. Alaihi ngatasi abad aksar ingkang luwih akeh mintil kalmaksiat sing mengkono-mengkono maksiat. Apabila kita melakukan suatu keburukan entah zahir maupun batin, pertama kita getun, menyesali, lalu istighfar, banjur syukur. Bar kuwi tetep syukur maring Gusti Allah. Loh, gawe elek kok gek syukur? Syukur karena alhamdulillah Allah tidak mentakdirkan kepada kita yang lebih buruk dari yang telah kita lakukan. Tidak mentakdirkan kita melakukan maksiat yang lebih buruk dari maksiat yang telah kita lakukan. Menika dados nggih tetap syukur. Walam ya betalla lan ora paring coba saka Gusti Allah, ora paring balak. Jawarihahu ing pira-pira gawutane sing abet. Allati jawarih asot kang duraka apa allati jawarih ora paring coba bil amrodi lan pira-pira lara. Alhamdulillah aku ki wis maksiat tanganku misale ning Gusti Allah tidak diberi cobaan, ora diwai penyakit sikil utawa meripat yang maksiat tidak diberi sakit oleh Allah niku nggih syukur. Wal jarohati lan catu. Jarohat damamil kuruh. Jane jarohat kalih kuruh niku cara dimaknani biasanya bercatu, luka. Tapi jane beda. Jarohat niku luka tapi luka besar. Kalau dalam dunia medis biasanya biasa disebut operasi bedah besar. Jadi jarohat niku luka besar. Wa damamil lan pira-pira bisul, bisul. Wal kuruh lan pira-pira catu. Ini luka-luka biasa. Alhamdulillah tidak diberi cobaan seperti itu. Fa inna bil udwin krana sak temene saben-saben gawuta seliji. Iku istahaq kok ngahaki berhak apa kula udwin nuzulal bala'i ing tumibane bala bilahi coba bi kula udwin. Seharusnya ketika anggota tubuh kita bermaksiat ya dia berhak untuk diturunkan bala. Neng alhamdulillah teng Gusti Allah mboten diturunke bala. Niku nggih syukur. I'lam dalika niku i'lam niku nek ning kono tulisane lak fi'il madhi alima enten alif teng awal. I'lam ngerti ya sira mula jan mulane bener bocah-bocah niku nek maca Quran kurang sak huruf mawon lak empun dibenerke teng gurune hati-hati tenan kedawan utawa kecendaan utawa tasdid kok ora diwaca tasdid niku lak kudu hati-hati karena ada alifnya atau tidak diwaca dawa apa ora itu kan sangat merubah makna. Pemahaman itu nggih berubah total. Wong lafat iya kana dua iya kana stain iya kan niku lho ya huruf ya niku nek enten tasdite nek kita ngertos maknane iya ka ing panjenengan nak budu nyembah sapa kula. Hanya kepadamu kami menyembah. Wa iya kana stain hanya kepadamu kami memohon pertolongan. Iya ka dia menjadi maf'ul bih. Tapi nek iya ka huruf ya kuwi tasdite ilang gur iya kana ya kana berdua iya kana stain ya tanpa tasdid niku maknane sorot srengenge ae dia usyamsi. Jadi nek ngoten maknane lak dadi hanya kepada sorot srengenge kami menyembah dan hanya kepada sorot matahari kami memohon pertolongan. Lagu lah sangat fatal hanya gara-gara hilang tasdid. Iyyaka kalih iyyaka nika kula hati-hati. Bismillahirrahmanirrahim. Ya akhi sedulur ingsun, walzam lan netepono sira, netepono taubat ing taubat, wa bahut lan bendua sira, sengita sira dunya tabaan karo dene manut
lillahi ta'ala maring Gusti Allah Ta'ala. Sengit dunia, benci dunia, bukan tidak punya dunia. Itu dua hal yang berbeda. Kalau ingin niku pun kula jelaske, wong sing zuhud niku geting dunia, topo saking dunia, tapi bukan berarti tidak punya dunia. Fa innallaha ta'ala, karena saat temen Gusti Allah Ta'ala iku lam yaudhur ora ningali sapa Gusti Allah. Ora ningali sapa Allah ilaiha maring dunya mundhu khalaqaha. Awit saking ndadekake sapa Allah ing dunya. Sejak Allah menciptakan dunia, Allah tidak lagi melihat dunia. Li syiddati bughdihi, karena bangete bendune Gusti Allah laha maring dunya. Karena Allah sangat membenci dunia. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis, hubbul mali was-sarafi. Hubbul mali te demen bondo, cinta harta was-sarafi lan niku sarof nek tanpa titik maknane leluwian berlebihan. Nek sarof enten titike sya berarti syarof berarti maknane mulya, kemuliaan. Nek neng niki mboten enten titike nggih. Sarof berarti leluwian. Nek enten titike syarof shin, syarof subjeknya menjadi syarif niku berarti wong sing mulya. Neng syarif niku wong mulya mergo keturunan, misalnya keturunane nabi utawa keturunane wali, keturunane para kiai, keturunane wong hebat lah. Dia nebeng mulia karena nasab. Memang sangka kono-konone wis mulya niku syarif. Nek wong mulya mergo kekuasaan, misalnya raja utawa pejabat, bupati, presiden niku aziz. Azizun niku wong sing mulya, tapi mulya karena kekuasaan. Nek sing mulya mergo seneng berbuat baik, seneng berbagi, lomo, nenuk, tetulung, suka menolong niku karim. Nek karim niku wong sing mulya tapi mulyane mergo akeh berbuat baik. Mula alhamdulillah teng Gusti Allah niku lak teng Quran, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kalian adalah yang paling takwa. Gusti Allah menggunakan lafaz akram, berarti orang yang mulia karena suka memberi. Untung kuwi. Begitu Gusti Allah menggunakan lafaz akram berarti kita semua bisa saling memberi, saling menolong, berbuat baik sebanyak-banyaknya, maka kita bisa menjadi akramakum niku wau. Nek Gusti Allah menggunakan lafaz asyrafakum misalnya, asyraf orang yang paling mulia tapi karena garis keturunan, lagi tidak semua manusia bisa seberuntung itu. Utawa a'azzakum misalnya orang yang paling mulia tapi karena punya kekuasaan, tidak semua manusia diberi anugerah seperti itu. Tapi nek akramakum sangka wong sing paling sugih ngasih sing paling kiri, semua bisa berbuat baik dengan kapasitasnya masing-masing. Nah punika mula temenan memahami Quran niku hati-hati sangat. Keranten kadang terjemahan niku kathah yang terjemahannya sama tapi sebenarnya sangat berbeda pemahaman dan maknanya. Niku mulakno ya jane ora masalah maca-maca terjemahan sekedar untuk mengambil pelajaran, mengambil hikmah niku mboten masalah. Misalnya kisah-kisah para nabi, piye kesabarane Nabi Ayub, piye perjuangan Nabi Nuh niku lak mboten masalah. Tapi kalau sudah ayat-ayat yang mengenai hukum fikih itu nggih kedah tanya kepada ahlinya. Nek wis ayat-ayat yang sangat fatal, jangan mudah mengambil kesimpulan sendiri tanpa ilmu. Misalnya wonten dawuh hurimat alaikumul maitatu wat-damu wal lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillah. Diharamkan atas kamu bangkai dan darah dan daging babi dan hewan yang disembelih untuk selain Allah, diatasnamakan untuk selain Allah. Oh, banjur langsung mengambil kesimpulan berarti yang diharamkan hanya itu, selain itu tidak haram. Lagi lah kacau niku, mboten ngoten, butuh ilmu fikih. Upama maca ayat niku misale wa ma tasyauna illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Kalian semua tidak bisa berkehendak kecuali apabila Allah menghendakinya. Oh, berarti kehendakku adalah kehendak Allah. Misalnya langsung ngambil kesimpulan. Dan kehendak itu selalu muncul dari subjek. Karena kehendakku berarti sama dengan aku. Berarti aku adalah Allah. Wah, itu kebablasan. Itu butuh ilmu. Berarti itu butuh ilmu akidah, butuh ilmu kalam. Misalnya maca hadis menah kulo bid'atin dolalah wa kulo dolalatin finnar. Langsung ngambil kesimpulan. Berarti semua yang tidak ada di zaman Nabi itu bid'ah, sesat, di neraka. Oh, jangan keburu-buru mengambil kesimpulan. Itu butuh
tanya pada ahlinya. Tengriku butuh ilmu gramatika, nahwu sorof, butuh ilmu mantek, logika, butuh ilmu fikih, usulul fikih, dan seterusnya. Punika kalau berhubungan dengan hal-hal yang menyangkut hukum, jangan cepat mengambil kesimpulan, tanya pada ahlinya, butuh nganggo ilmu. Tapi nek maca Al-Quran, hadis, terjemahane sekedar hanya untuk mengambil pelajaran, mencari hikmah kehidupan agar lebih bermanfaat, niku nggih mboten masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Hubbul mali wassaraf. Wes sine ora nek ditike. Utai demen bondo, cinta harta, wassarafi lan leluwian, berlebihan, iku yumbitani, nyukulake karone, menumbuhkan an-nifaq ing kemunafikan. Fil qalbi ing dalem ati. Kama yumbitu kaya oleh nyukulake apa alma'u banyu, al-baqala ing janganan. Baqol niku kacang-kacangan. Begitu cepatnya tumbuh kemunafikan ketika hati kita ada dua sifat, hubbul mal wassaraf, cinta harta dan berlebihan. Waqad kana lan teman-teman ana sapa Abu Abdillah Sufyan Ats-Tsauri, Syekh Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu taala. Kuwi aku ngendika sapa Syekh Sufyan Ats-Tsauri. Lau anna abdan dipari lamuno temen setuhune kawula iku abadah nyembah sapa abad, nyembah Allah taala ing Gusti Allah taala bijami'il ma'murati lan sakabehane pira-pira perkara kang den perintahake, illa annahu kejaba temestune abad, hanya saja dia iku yuhibbu demen sapa si abad, cinta dunia ing dunya, lan dia kejaba den undang sapa alaihi abad yaumul kiamat besok ing dalem dina kiamat, ala ruusil jami' ing atase ngarepe sekabehane makhluk, dipajang, dipertontonkan, dibuat pengumuman. Padahal dia adalah orang yang suka ibadah, menyembah Allah, seluruh perintahnya dilaksanakan, seluruh larangannya dijauhi, tapi di hatinya ada rasa cinta dunia. So diweleh-welehke, diisin-isin ning ngarepe wong akeh. Ala inna hadza fulan bin fulan qad ahabba ma abghadul haqq ta'ala. Ala iling-iling inna hadza temestune ikilah wong rupane fulan bin fulan iku qad ahabba teman-teman demen sapa si fulan ma ing perkara silema abghadu kang bendu sengit sapa al-haqq Gusti Allah kang bersifatan al-haq, zat yang maha benar ta'ala. Fayakadu mengko parek apa lah muwajihi daginge wajahe si abad iku ya sekutu gogrok apa lah muwajihi, kaya-kaya daging raine arep rontok saking isine. Bismillahirrahmanirrahim. Ket mau kok maido demen dunya, cinta dunya, sing dikarepke yang dimaksud dengan dunia itu apa to? Wal muradu tekan den karepake bid dunya kelan dunya iku ma perkara silema zada kang luweh apa ma yang lebih alal hajat ing atase kebutuhan asyariyah tika bangsa syarak, yang lebih dari kebutuhan yang diizinkan oleh syariat kita. Menika dados kayane sik nang kene iki ya ora enek sing mlebu kategori demen donya. Wong urip ya pas-pasan, penghasilan ya pas-pasan, nggo mangan, nggo ngragati anak ya wis pas-pasan, tempat tinggal juga sederhana. Ya berarti ya tidak masuk kategori dunya, duwe donya. Karena al-muradu bid dunya mazat ala hajati syar'iyyah. Terus begitu lebih niku malah diculke kanggo wong liya untuk perjuangan, untuk sedekah, infak dan seterusnya, membangun madrasah, memperhatikan pendidikan keagamaan. Menika berarti dia tidak cinta dunia meskipun banyak hartanya tapi digunakan untuk perjuangan gitu. Wa kana lana sapa Abul Hasan Ali bin Muzayyin, Syaikhul Hasan Ali rahimallahu taala ku yaqulu ngendika sapa Syaikhul Hasan, lau zakaitum diperlamuno milang-milang bagus sira, merekomendasikan kalau kamu menganggap baik rajulan ing wong lanang hatta ja'altumu sehingga ndadekake sira ing rajul sadiqon ing kanca raket la ya'ba mengko ora merduleni sapa hak Gusti Allah petang bersifatan al-haq taala, ora peduli bihi kelawan si rajul wa walan halite rajul iki saiki nganggoni sapa rajul dunya biqol bihi lan atine rajul. Faqila mongko den aturake lahu maring Syaikhul Hasan fa idza sakana hanggo diperlamun nganggoni sapa si rajul ing dunya li ajli ikhwanihi krana ara-arahe pira-pira
sedulure kanca-kancane si rajul wa ayalihi lan batiye si rajul keluargane wa ghairihim lan sakliyane kabeh bayane minal malazimi nyatane sing pira-pira perkara kang wajib kang kudu liyong fiqaha drapun supaya ngingfakake si rajul ha ing dunya alihi mengatasi ikhwan iyal wa ghairihim pripun nek ngoten faqala mung ngendika Syaikhul Hasan ta'u tinggalno sira kabeh na ing ingsun tinggalkan aku sendiri min hadis zalaqati saking ikilah pira-pira perkara kang lunyu perkara kang gampang melesetke itu sangat rawan melesetkan kita ketika dalam perjalanan menuju Allah. Wallahi demi Gusti Allah mahalaka ora rusak ora hancur rusak sapa man wong halaka rusak sapa man min ahli thariq saking ahline dalan thariqah dalan maring Gusti Allah mereka tidaklah hancur illa min halawatil ghina kejaba saking manise sugih fi nufusihim ing dalem pira-pira awake man wallahi demi Gusti Allah alladzi yadzat sira alladzi la ilaha illahu kang ora ana siji pangeran kang hadir sembah iku maujud illa huwa kejaba Gusti Allah kejaba alladzi ini teman-teman ingsun kula a'rifu yakti pasti la a'rifu yaktine ngerti sapa ingsun saya sangat tahu sangat mengenal man ing wong ya dahulu kang manjing alih ngatasi manapa dunya bondone donya fayaqsimuhu mongko ngedumake sapa manhu ing ardh dunya ala huquqillah taala ing atase hak-hake Gusti Allah taala fayasiru mongko dadi apa zalika mengkono-mengkono kabeh ma'abaro ati sahati bar sertane lebarane pelatarane si man padahal pelataran dia kosong suwung di dalam rumahnya tidak banyak barang dadi iku hijaban aling-aling menjadi penghalang qati'an kang megotake lahu maring rajul anillahi taala saking Gusti Allah taala nika tetep kedah hati-hati wa kana lan ono sapa Sayyidi Abdul Hasan Asyadili Sayyidi Abdul Hasan Asyadili Abdul Hasan Ali bin Abdullah bin Abdul Jabbar Asyadili rahimahullah ta'ala yaqulu ngendika sapa Imam Syadili la taraqqa ora bakal munggah sapa muridun wong kang ngarepake Gusti Allah murid qattu babar pisan illa an sahhat kejaba yen to sah la kedue si murid apa mahabbatul haqq ta'ala demen cinta Gusti Allah kang bersifatan al-haq ta'ala wala yuhibbuhu lan ora demen ing murid sapa al-haq ta'ala Gusti Allah al-haq ta'ala Gusti Allah tidak akan mencintainya hatta ya bahudha sehingga gething bendu sapa sing murid adunya ing dunya wa ahlahalan ahline dunya wong sing memiliki tergila-gila dengan dunia wa zadulan zuhud topo ora milik tidak peduli tidak menginginkan topo sapa si murid fina'i midara ini ing dalam kenikmatane desa loro dunya lan akhirat wah nek zuhud sangka kenikmatane dunya ya masuk akal bahkan bagi beliau kenikmatane akhirat barang iki lho niku nggih pun boten milik dheweke zuhud dari kenikmatan dunia dan akhirat nggih niku cara munajate sinten Sayyidah Rabi'ah Al-Adawiyah niku lah ya Allah kalau aku menyembahmu karena menginginkan surgamu maka palingkan aku darinya kalau aku menyembahmu karena takut nerakamu maka masukkan aku ke dalamnya terus aku menyembahmu karena dirimu semata karena aku mencintaimu semata boten krono embel-embel yang lainnya ya ibaratnya dhewe seneng karo cewek misale neng le seneng karo cewek le tresno cinta beneran niku ora mergo cewek kuwi iki sugih ben melu sugih utawa krana wong kuwi iki terkenal lagi viral ben iso melu terkenal utawa krana duwe jabatan ben iso melu mulya tidak ora mergo semua itu tapi ya mergo si cewek itu saja punika lho sik dikarepke ngoten cinta murni kepada Allah andaikan Allah tidak menciptakan surga dan neraka aku tetap menyembahnya lah punika sik dikarepke niku wa qala ngendika sapa Syaikhul Hasan Asyadili aidan halimaneh malih kula muridin te saben-saben murid ahabba kang demen sapa murid adunya ing dunya iku fal haqq ta'ala mongko Gusti Allah kang bersifatan al-haq ta'ala iku iprehu sengit sapa al-haq ing murid ala hasbi mahabbatiha ing atase milang-milang demen dunya
lahu kedua si murid kasrotan wa qillatan, kasrotan yang dalam akeh wa qillatan lan kidie, apakah banyak atau sedikit, seberapa cinta kita kepada dunia maka segitu pula kebencian Allah kepada kita. Fajib mungko wajib alal murid ing atase murid wong kang tenanan ngarepake Gusti Allah. Apa sing wajib? Ayur mirento buang sapa si murid adunya ing dunya menyati sing tangane si murid wong qalbi lan saking atine murid awwala dukhulihi ing dalem kawitane manjinge murid fitoriki ing dalem dalan akhirat, dalan nuju maring Gusti Allah. Awal mulanya sebisa mungkin dibuang. Kangge nglatih niku wau. Wa mata talaqona. Lan kapan talqin sapa si murid? Ala syaikhin ing atase syekh mursid, misale arep mlebu tarekah apa, au akhadha utawa ngalap sapa murid alaihi ing atase syekh al ahda ing janji. Terus baiat niki etok-etoke tenanan pengen mlebu melu baiat tarekah. Wawan halate si murid ku yamilu condong sama murid ila dunya maring dunya ya fala buddha mengko ora kena ora wajib ayat jiar yen to bali sama murid min haitsu jaa sing sekirane teko sapa si murid maka dia kembalilah dari mana dia tempat berasal tempat datangnya niku nggih dadi ketat jane iki arep baiat utawa arep njikuk janji marani mursyid syekh mlebu tarekah talqin niku nggih abot banget janjane lah abot banget. Mulane kan jane para mursyid para ulama kita di generasi awal dulu kan ora kaya kadang-kadang yang sering kita temukan beberapa tidak semua beberapa yang katanya dia mursyid tapi obral dengan sangat murahnya tarekah yang dia bawa. Menika nggih jane nek zaman awal mboten ngoten. Sakniki wis sapa-sapa diobral ngasih kampanye, ngasih promosine berlebihan, ngasih di anak sing muni wajib, baiat iki hukume ya wajib, wis masalah nek ngasih ngoten-ngoten niku. Karena lah nek kuwi wajib lho, Mbah Hasyim Asy'ari niku mboten tumut tarekah ya. Beliau bertasawuf tanpa ikut tasawuf yang dilembagakan yaitu tarekah. Jane sing arep mlebu melu tarekah kuwi ya apik-apik wae, apik tidak masalah. Menika nggih sae, tapi sing mboten nggih mboten masalah karena intisarinya sama menika. Dados jane riyen niku lak awal-awal teng Indonesia keislaman niku lak nggih pancen corake corak tasawuf sejak Wali Songo. Neng mulai sekitar abad 19 niku lak wis tasawuf itu mulai masuk dilembagakan berbentuk tarekah. Dados tasawuf dilembagakan menjadi tarekah akhir abad 17, mlebu abad 18, abad 19 kuwi awal-awal di Indonesia coraknya tasawuf banyak yang dilembagakan mulai sangka Syekh Khotib Sambas As-Sambazi. Syekh Khotib Sambas niku yang menggabungkan tarekah Qadiriyah Naksabandiyah. Tarekah Qadiriyah dan Naksabandiyah yang tadinya dua tarekah berbeda digabungkan oleh beliau. Dan banjur duwe murid diteruskan oleh Syekh Abdul Karim. Syekh Abdul Karim niku sepupunya Syekh Nawawi Al-Bantani. Jadi kakang ngadi tapi bapake wong tuwane sing kakang ngadi. Jadi sepupu Syekh Abdul Karim niku neruske kemursidan teng Banten. Lah saking niku lak turun teng Kyai Tolhah teng Cirebon. Saking niku Mbah Yai Muslih Meranggen, banjur diteruske melih bangsane Kyai Abdilan Ali. Ning Kyai Abdilan Ali niki menggantikan kemursidan dari Kyai Romli karena ketika itu Kyai Musta'in Romli eta iki melu Golkar ngoten lho. Dadine akeh murid sing berpaling akhirnya Kyai Abdilan Ali yang diangkat menjadi mursyid tapi bukan diangkat oleh Kyai Romli, yang mengangkat justru Kyai Muslih Meranggen punika. Lah niku sedaya nggih murite Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Dados saking niku dados King Kyai Tolhah Cirebon misalnya turun ning Abah Sepuh turun teng Abah Anom dan seterusnya. Bar Abah Anom tidak ada anak cucunya yang dikira punya kapasitas untuk meneruskan kemursidan, lalu membuat sempalan baru Abah Hos itu nggih mendirikan sendiri. Dados jane awal-awal riyen niku misale saking generasine sinten nggih Kyai Ahmad Hasbullah Madura, terus Kyai Muslih Meranggen, terus Abah Tolhah, Syekh Abdul Karim ke atas itu tidak ada tradisi mursyid itu diturunkan ke anaknya itu tidak ada. Neng akhir-akhir niki zaman modern niki lah
Jadi malih kaya dinasti. Menika nggih fenomena yang terbaru niki. Kalau zaman dulu itu yang dilihat kualitas. Dan orang mau masuk tarekoh niku sangat ketat. Wong mlebu melu arep baiat, dicekel dodone. Mursite wis ngerti krasa, atine wis siap apa urung. Nek didelok, oh urung siap, bulan ngarep kowe rene meneh. Dhek meksa-meksa ora iso bulan ngarep. Bulan ngarep teko meneh dicekel urung siap, bulan ngarep kowe rene meneh. Niku dados krantene niku wau kok ning jero atine tesik enten gede demen donya ya kados dene muspro, bahkan menjadi masalah pirang-pirang kula ningali kasus wong melu tarekoh malah dadi dadekne alat gumedhe, rumangsa luwih mulya, luwih hebat, nyalahke liyane wong Islam kok ora. Nah ngoten niku ampun ngantos. Dados kados Kiai Haji Hasyim Asy'ari piyambak niku nggih mboten tumut baiat tarekoh. Riyen niku asline diperintahake bapake kon tarekoh ketika di Mekah teng Jabal Qubais. Neng beliau meminta pendapat saran datang gurune Kiai Mahfud Termas At-Tarmasi niku Pacitan, asale saking Pacitan dados ulama besar di Mekah menika Syekh Mahfud Termas. Terus namung diparingi buku sing isine tarekoh Qadiriyah Naksabandiyah kon maca dhewe karo Mbah Yai Hasyim Asy'ari ketika muda ketika itu. Diwaca wabot banget apa syaratnya. Akhirnya beliau memutuskan batal baiat. Hal yang sama duwe murid delalah iku yo mengadukan hal yang sama Kiai Zubaidi nate diceritani Kiai Zubaidi Jombang mriku. Dados Kiai Zubaidi nate diceritani Kiai Khalil saka pura pripun kula disurati napa namine bapak kula, banjur dheweke curhat datang Mbah Hasyim Asy'ari. Nggih Mbah Hasyim Asy'ari namung kendel mawon meneng mung di sanguni buku sing riyen zaman nom iki diwaca. Dadose buku tentang tarekoh Qadiriyah Naksabandiyah niku dibuka jebul yo abot banget, banjur sowan mulih mboten siyos. Neng bukan berarti Mbah Hasyim Asy'ari niku anti tarekoh lho, mboten masalah. Zaman riyen niku pancen corake tasawuf niku nggih khuluqi amali. Hanya dilembagakan masuk ke Indonesia ya sekitar akhir abad 17, 18, 19 sampai sekarang menika watah. Ngantos Mbah Hasyim Asy'ari sendiri pernah mengkritik pengamal tarekoh yang dinilai melenceng, ngantos nulis buku niku lak kathah. Mbah Hasyim Asy'ari niku ketika sowan teng Syekh Mahfud Termas nyuwun pendapat, nyuwun nasihat, nyuwun saran, menika nggih dinasehati. Awakmu ki lak wis nguasai sangat alim ilmu hadis. Khususnya Sahih Bukhari, Sahih Muslim, alim ilmu fikih, wis kuwi wae tarekohmu. Dadose dingendikani gurune Syekh Mahfud Termas ngendikani Yai Hasyim Asy'ari, tarekohmu ya tarekoh taklim wa ta'allum, belajar mengajar, mengamalkan ilmunya lalu menyebarkan seluas-luasnya. Punika. Tapi santrine Mbah Hasyim Asy'ari sing melu tarekoh bahkan menjadi mursyid besar niku ya tidak sedikit, kuatah sangat. Menika nggih mboten masalah. Neng maksud kula niku bahwa konsekuensi kita ketika masuk dunia tasawuf yang dilembagakan yang namanya tarekoh niku tidak ringan, kudu siap dengan konsekuensinya. Sing nomor loro, ketika sudah masuk ampun ngantos nyawang sing urung masuk sebelah mata ngasih mewajibkan baiat yang tidak dianggap belum menunaikan kewajiban. Lah nek ngoten Mbah Hasyim Asy'ari pripun? Mboten baiate. Kiai-kiai kita nggih kuatah ngoten, mengamalkan tasawuf tanpa memasuki lembaga berupa tarekoh. Menika. Dos kados kiai kula piyambak tarekohe ya ngaji, tarekohe iki ngaji, tarekohe ilmu. Kalau dalam lembaga tarekoh tertentu apakah Qadiriyah, Naksabandiyah, Syadziliyah, Satoriyah menika mboten. Wong kiai kula niku ya nate ngendika aku iki gur wiridan biasa, mujahadah, istiqomah. Lah ngoten mawon sekitar mriku kiai-kiai bahkan mursyid-mursyid tarekoh sekitaran sana di sekitaran Jawa mriku ya kathah sing sowane teng kiai kula niku. Nyuwun nasihat, nyuwun saran, nyuwun donga, terkenal dongane mandi lan sak pinunggalane. Jadi bukan jaminan bahwa orang mau naik kelas spiritual menjadi kekasih Allah, menjadi wali itu harus masuk sekolah, masuk lembaga yang namanya tarekoh, itu tidak jaminan. Di luar itu juga tidak masalah. Podo apike sing marake ora apik, kadang-kadang ada oknum tertentu yang tidak paham mengatasnamakan A, B, C, justru bukan membuat image-nya baik, malah tambah rusak, nambah ngisini. Podo menika.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wa tatalquna ala syai'in aw akhadha alaihi al-'ahd wa huwa yamilu ila dunya fala budda yarji'a min haitsu ja'a. Talqin ing atase Syekh ngalap janji kok isik condong maring dunya ya dhek bali meneh dari arah datangnya. Wa tarfadhu tariqu lan buang bu ing si murid apa tariqu tariq jalan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in aqala asasin ron satemene luweh kidik-kidike dasar asas ya dok kang nyelahake ing asas sapa murid-murid fitorike ing dalem tarik dalan akhirat iku azhudu zuhud fit dunya ing dalem dunya zuhud ing dalem dunya boten melek tidak melekat di hati dunia ini. Ketika kita punya gini wow yang lebih dari kebutuhan kita buang. Ciri-ciri demen dunia kuwi jane iki omah sederhana cukupnya sudah cukup, tapi dheweke bangun tingkat 10 sing ora enek gunane. Mobil misalnya kendaraan, butuh kendaraan mobil siji wis cukup, jajar ning parkiran 20 mobil ora kanggo misalnya. Kecuali dealer. Toh motor jane duwe siji loro wis cukup nggo kebutuhan, lebih dari kebutuhan jajar tuku 70 motor misalnya. Lah itu yang lebih dari kebutuhan itu dunia. Kalau lebih seperti itu bagaimana nggih nulung sederek kita, nggih sedekah, nggih zakat, nggih infak, nggih perjuangan dan seterusnya. Oke enek pengajian rutinan. Wis iki nyamiane panganane wedange rokoke aku sing nanggung. Misalnya enten sing turah niku dialihkan untuk seperti itu lebih baik daripada mengoleksi yang di luar kebutuhannya. Faman lam yazhad, engko sapa wonge ora zuhud. Faman wong kete sapane wong lam yazhad ora zuhud sapa man, ora topo sapa man fit dunya ing dalem dunya. Ya la syuhu. Engko ora sah la kudu siman apa bina usaiin, bangun suci-suci fil akhirati ing dalem akhirat. Wa kana nasul Sayyid Abdul Qadir Jailani. Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Al-Jaili. Kok ora enek nune? Oh kuwi ya cetakane. Rahimahullahu taala, iku yaqulu ngendika sapa Syekh Abdul Qadir. Manate sapane kok arep dalam ngarepake sapa man. Siapapun yang menginginkan al-akhirata ing akhirat, ya fa'alaihi. Monggo netepono man iku wajib ngatasi man bizuhd iklan zuhud, iklan zuhud fitnya dunya. Zuhud dunia. Siapapun yang menginginkan akhirat maka dia zuhud. Atine cuek, tidak melekat dengan dunia. Wa man tasamana ka arah dalam ngarepake sapa Allah taala Gusti Allah taala, fa alaihi mongko netepono man mongko iku wajib ngatasi man bizuhdi tawi dawuh bizuhdi lan zuhud fil akhirat yang dalam akhirat. Menginginkan Allah maka ya zuhud tentang perkara akhirat niku wau. Gak milik perkara akhirat. Wa madama fi qalbi abdi syahwatun wa madamalan ing dalem selagine isih langgeng fi qalbi abdi ing dalem atine kawula apa syahwatun kepinginan suwiji syahwat kepinginan wa nafsu min syahwat dunya terus sang pira-pira kepinginane dunya aw ladzatun utawa kelezatan keenaan min ladzatiha tetep sang pira-pira lezate dunya bayane syahwat mimakule nyatane saking perkara kang den panganan au malbusin utawa kang den nggo pakaian au mangkohan utawa kang den nikah bojo au wilayatin utawa kekuasaan wilayah au riyasatin utawa ngepalai dadi pemimpin au tadqiqin utawa nglembutake jerok-jerokake terlalu berlebihan fifanin ing dalem pelajaran suci funul ilmu atas sang pira-pira pelajaran ilmu az-zaidi tur kang zuhud justru dia malah zuhud topo tidak peduli anil fardhi saking perkara kang fardu kariwayatin kaya dening riwayate li hadisin maring ilmu hadis al ana yang dalam zaman saiki sekarang kok meriwayatkan hadis sudah tidak perlu sudah sangat lengkap banyak sekali para ulama terdahulu yang meriwayatkan hadis nek saiki masane wis kaduan saka dhewe tekan Kanjeng Nabi tinggal mempelajari kitab yang telah ditulis sangat banyak oleh para ulama. Wa qiraatul Qur'an lan maca Qur'an bil qiraati iklan pira-pira qiraat asabu ilang pitu qiraah pitu nggo flexing nggo gaya-gayaan nggo pamer le maca Qur'an iki gonta-ganti model macam qiraah wa kan nahwi lan kedine ilmu nahwu wal fiqh lan fikih wal fasahah lan kefasihan berlebihan uripe entek hanya memperdalam nahwu saja terus utawa fikih terus utawa hanya melatih kefasihan terus
sangat berlebihan dalam fan ilmu niku wau. Mulakno nggih, fikih niku penting, begitu berlebihan, sesuatu yang tidak relevan dengan kehidupan, tidak kita butuhkan kok terlalu diperdalam berlebihan niku nggih masalah. Nahwu nggih ngoten, uripe entek hanya untuk mempelajari ilmu nahwu terus niku nggih masalah, meskipun ya sangat dibutuhkan. Keranten nek fikih tok tanpa ada dimensi tasawuf, atine mboten diopeni biasanya hawane panas. Hawane panas, penuh perdebatan, mangkel lan sak pinunggalane. Mula pondok-pondok pesantren kuwi sak fikih-fikihe pondok to. Pondok-pondok kiai sepuh, mulai pondok-pondok tradisional nika biasane senajan sak fikih-fikihe teng pondok niku sing diulangke tetep wonten kitab-kitab tasawufe. Ya ora ketang dasaran supaya nggo jaga ati niku wae. Pondok nahwu nggih ngoten, sak nahwu-nahwune fakultas spesialis ilmu nahwu teng pondok niku tetep wonten nggih fikih dasaran, diulangke kitabe tasawuf nggih diulangke. Falaisa mengko ora ana sapa hadza iki lah murid ora ana iku muhibban wong kang demen tresno fil akhirat yang dalam akhirat. Innama huwa mustine utahe sing murid iku rohibun wong kang demen fit dunya dalam dunya, tapi untuk kang manut hawahu maring hawa nafsune si murid. Wa kana lan sapa Abdillah al-Maghribi, Syekh Abdillah al-Maghribi rahimahullah taala ku yaqulu ngendika sapa Syekh al-Maghribi, al-faqiru ta wong fakir, wong kere al-mujarrad kang suwung sing babar dasar duwe apa-apa ane dunya saking dunya. Wa illam ya'mal senajan orang lakoni amal niku lakon orang lakoni sapa fakir syai'an suwi-suwi min amalil fadhail saing pira-pira amale pira-pira kautamaan iku afdalul wa utama min haulal muta'abbidina tin masaking samudayane wong kang merdi-merding ibadah kabeh. Wong fakir ran duwe apa-apa dunyane kosong, bahkan dia melakukan itu hanya yang pokok wajib-wajib saja, yang fardu-fardu saja, tidak terlalu banyak melakukan amal-amal yang fadhail, keutamaan niku mboten, tapi dheweke mboten gadah donya, iku luwih utama tinimbang wong sing sregep ngibadah pol-polan wa ma'ahum lan iku tetep sertane muta'abbidin adunya utawi donya. Baladzarratun balik sak bobote semut budak perkara sing cuwilik banget min amalil fakir sing amale wong fakir al mujarradi kang den suwungake saking donya kosong-kosongan iku afdhalul wa utama minal jibali sing pira-pira gunung min amali ahli dunya saing pira-pira amali wong ahli dunya. Niki nasihati ngendikane para pemula supaya dia tidak melekat dengan dunia, dilatih ngoten-ngoten niku. Ngelatih ben ora seneng dunya. Wakan lan ana sayyid Gustine serupane Abdul Mawahib Asyadili rahimahullah taala ku kula ngendika sapa Abdul Mawahib. Al ibadah utawi ibadah mahabbati dunya barestane demen dunya iku syuhul qalbin nungkulake ati. Wa ta'abur jawarihin lan ngangelake kira-kira enggak utawa awak. Fahiyya mengko ta ibadah mahabbati dunya wa ing kasron senajan akeh apa ibadah iku qalilatun kidik ketoke akeh ning hakikatnya itu hanya sedikit. Wa inama hiya lan mestine utawi ibadah mahabbati dunya iku katsiratun akeh fi wahmi sahibiha ing dalem penyanane waham ki ilusine wong kang duweni ibadah. Wayal hale utawi ibadah iku suratun gambar rupa bila ruhin lan tanpa roh. Wa asyahun piye iki kok asyahun asyaha kholiyatun nek asyaha kuwi fiil tapi kok naate kholiyatun gak masuk neng naskah yang lain kuwi enten ba'i asbahun ngoten. Nek asyaha iki artine rekoso, kesengsaraan, kangelan. Nek asbahun wonten titike niku maknane hantu, demit, hantu. Asyahun lan demit kholiyatun kang sepi, kang suwung, ghairu haliyatin kang ora ana pertingkahe. Haliyah niku kekinian, aktual. Jadi seperti hantu yang tidak aktual. Nek asyaha kalimat fi'il, nek asbahun kholiyatun kalimat isim lha kuwi tembe nyambung karo naate. Wali hadalan krono iki lah dawuh taro ningali sira kafiran wong akeh min arbab dunya sing pira-pira kang duweni dunya iku yasumuna hale padha poso sapa arbab dunya kafiran lan akeh yusalluna lan padha salat sapa arbab dunya kafiran lan akeh wa yahujjuna lan padha haji sapa ashabud dunya kafiran lan ping akeh walaisal ora ana iku lahum kedhe arbab dunya
apa nur zuhadi cahyone pira-pira ahli zuhud. Wala halawatul ibadati lan ora ana manis yang ibadah bali kaji ning atine tesih gumedhe riya lan niku berusaha kita hindari. Sregep salate saya sregep kok malah saya ngrendahke liyane lan niku. Wa haqiqatu zuhdi te hakikate zuhud fitnya dalam dunya wa ya haqiqat zuhdi zuhud iku tarkul maili tinggal condong ninggalake condong ati ilaiha maring dunya bil mahabbati kelawan demen kelawan tresno. Lah punika la bi khuluwil yadi ora kelawan sepine tangan minat dunya saking dunya. Dados bukan berarti tangan kita kosong dari dunia nggih niku kula wangsuli bola-bali ampun salah paham. Wah berarti gelandangan wae kira di dunya apa ben dadi zuhud. Mboten. Zuhud niku urusan hati, sekali lagi urusan hati. Jadi hati kita tidak condong kepada dunia. Meskipun memiliki dunia yang begitu banyak, tapi hati kita tidak condong, tidak melekat, punika nggih tetap zuhud. Bahkan kepemilikan kita itu semakin banyak yang kita miliki bisa untuk menyebarkan kemanfaatan sebanyak-banyaknya. Punika neng nggih niku atine kudu zuhud supaya neng mboten melekat. Tidak menjadi cilaka kita punya dunia, tapi justru malah dunia itu menghantarkan kabejan wonten benjolan akhirat. Li'ad minah li syari'i. Li'ad minah li syari'i karena ora anane panyegahe syari' Kanjeng Nabi kang kagungan syariat. Tidak mencegah anit tijarati saing dagang wan amalil harfilan saking penggawean pertukangan. Wala qailin lan ora kang ngendika bidzalika kan mengkono-mengkono kabeh. Beliau Kanjeng Nabi tidak mencegah dari perdagangan, dari bekerja apapun. Wa nama daraja lan pestine daraja nglevelake derajatake sapa jumhur sahabat agung-agungi para sahabat. Kebanyakan sahabat itu menempatkan agar kita bisa zuhud wa tabiin lan para tabiin kabeh ala khuluwil yadi ngatasi sepine tangan minatine sayang dunya. Kangge ngopo? Untuk apa mereka kok sampai bukan hanya tidak suka dunia, bahkan mereka pancen dengan sadar memilih tidak punya dunia. Liyak tadi drapun itu supaya drapun ngenut bihim kelan para sahabat lan tabiin sapa al mahjubuna wong kang atine kaling-kalingan kabeh an musyahadatil akabiri saya nang saene pira-pira penggede validalika memberi contoh kepada mereka generasi setelahnya yang mereka tidak mengerti hakikat, tidak tahu keilmuan supaya mengikuti yang seperti itu. Kalau mereka bermewah-mewahan, khawatirnya nanti yang diikuti ya mewah-mewahannya itu. Validalika lan kono-kono dawuh adharu mertelaake, ngetokake sapa jumhur sahabat tabiin lahum maring mahjubun azuhda ing zuhud fid dunya ing dalam dunya bi khuluwil yadi kelan sepine tangan. Wanahau lan nyegah sapa jumhur sahabat wa tabiin hum ing mahjubun anit tabassuti saking tabassut niku toleransi enak-enakan apa jenenge memaklumi mentoleran fit dunya ing dalam dunya khaufan krana wedi nguwatirake alaihi mengatasi mahjubun ayadkhulu ing yen manjing mlebu sapa mahjubun fi mahabbatiha ing dalam demen dunya. Khawatir mereka nanti menjadi cinta dunia, sibuk dengan mengumpulkan dunia. Falayahtaduna mongko ora malah pituduh sapa mahjubun ba'da dalika enten sawise mengkono-mengkono demen donya lil khuruji krana metu an hubbiha saking demen dunya. Wal muzahamatu lan desekan berlomba-lomba, berlarian, berkompetisi alihah yang atase dunia. Khawatirnya mereka keluar rumah untuk mencari dunia dan berlomba-lomba, berlari, berdesakan, ngantri golek dunia. Final kamilin akan semune wong kang sempurna-sempurna kabeh iku la hiluhum ora nungkulake, tidak menyibukkan hum ing kamilin. Anillah taala sayang Gusti taala apa sayang suwi-wiji fil kaunaini ing dalam dunia lan akhirat. Kalau orang yang sudah sempurna, hatinya tertata, hawa nafsunya terkendali, mereka tidak tersibukkan, tidak berpaling dari Allah apapun yang terjadi, baik itu perkara dunia maupun akhirat.
Bi khilafil qasirina berbeda kelawan wong kang cupet-cupet kabeh, wong kang cendak. Fasallim mongko ulu salam sira. Sampaikan salam perpisahan. Ya akhi sedulur ingsun liman maring saben-saben wong. Taro kang ningali sira ing man mutajammilan ingkang bagus-bagusan, api-apian, bisiabi kelawan dodot pakaian minal qaum sing kaum illa in khifta kejaba yen to kuwatir sira wedi sira atbahi ing atase pira-pira pendereke pengikute si man sing angga-anggaan api-apian mewah-mewahan ayat tabi'uhu yen to ngetutake sapa atba hu ing mantaruhu tajamilan nggih mau mal jali bersani bodho bima kasodi kelawan maksud kelawan nggon tujuane man khawatir wong-wong akeh kok ndak melu-melu kaya ngono tanpa tahu tujuannya. Falaka, kalau kamu khawatir seperti itu, ya falaka, monggo iku menang kedue sira antan hahu. Dadi yen nyegah sira, kowe ing man andali kase mengkono-mengkono mutajamilan bermewah-mewahan, khaufan krana wedi, khawatir ala talamidatihi ing atase pira-pira murite, pira-pira santrine man. Kalau kamu khawatir nanti dia diikuti oleh orang banyak, ya kamu ingatkan karena nanti khawatir diikuti oleh para murid-muridnya. Bayi Hasyim Asy'ari nggih nate ngemutke niku sing kula critani kula gadah kitabe niku. Napa? Kathah pira ya pirang berapa belas lah. 12, 13, 15 kene omah. Enek salah satunya itu. Kitab isinya kritik kepada pengamal, kalau yang ketika itu kasusnya pengamal torekoh yang beliau anggap melenceng dari akhlaknya, dari ilmunya, dari tingkah lakunya. Banjur beliau nulis kitab ngilingke maring niku. Au ta'muruhu to perintah sira hu ing man bi ayakula kaya yen to ngucap sapa man lahum maring atba agar beliau menyampaikan kepada para pengikutnya la taqtadu ojo ngetutake sira kabeh bi ing ingsun fi husnil malabis ing dalam baguse pira-pira penganggu pakaian wal manaki lan pira-pira bojo nikahan wal maroki bilan pira-pira tunggangan kendaraan fa inna hadza sak temene ikilah kabeh mulai ora ana apa hadza ora iku lakum wenang kedue sira kabeh. Ini semua yang kalian lihat yang saya punya ini tidak boleh untuk kalian al-ana yang belum saiki, untuk saat ini kalian belum saatnya. Hadza in wajada dzalika mimma halal. Hadza ta'ikilah dawuh mengingatkan tentang bahayanya mencintai dunia itu tadi dan menghindari sebisa mungkin. Iku in wajada lamun nemu sapa murid dzalika mengkono-mengkono kabeh mimalin saking bondo halalin kang halal wa illa lamun ora apalagi kalau dari harta yang haram pol-polan. Fal ingkar mongko ngingkari ala dzalika syekh yang atas mengkono-mengkono syekh yang berlebihan bermewah-mewahan tadi itu, kalau ternyata ada sebagian yang tercampur dengan hartanya yang haram, mengingkarinya itu wajibun wajib. Fafham mongko pahamono sira bismillahirrahmanirrahim. Sumala yakhfa mongko niskarine ora samar. Apa sing ora samar ana Zaidin enten mestine kan zuhur kabeh iku mazhadu. Ora zuhur sapa Zaidin hakikatan ing dalem hakikate illa fima kejaba ing dalem perkara lam yuqsam kang ora den dum kang ora den bagei sapa Zaid. Ya jelas dari sesuatu yang dia tidak dibagi oleh Allah, tegese udu rezekine pancen udu wae ora milik wae liyan ngoten. Wa amama sejana penutai perkara sing makusima kang den dum apa mah lahum kedue Zaidun. Kalau sesuatu yang memang dia dijatah dibagi oleh Allah untuk mendapatkannya, ya falyasih ngomong kerasa liahatin kedua suci apa zuhud fihi yang dalam ma kusimalahum. Kalau memang dia sudah dibagi menjadi jatahnya, ya dia tidak sah kok ngomong zuhud sangka kuwi, ora kena. Bi ayat rukah lan yen to ninggalake sapa si man zahid hu ing mal ma kusimalahum kuwi mau. Ya tetap dimanfaatkan sebaik-baiknya kalau memang sudah jatahnya. Wa nama zuhud mestine te zuhud fi ing dalem man iku yakunu ana apa zuhud dia adalah kalau sudah terlanjur punya dunia yang banyak. Jadi caranya zuhud bukan dengan membuang seluruh dunianya itu terus menjadi gelandangan, tidak seperti itu. Kalau sudah punya harta yang banyak, dunia yang banyak, cara zuhudnya adalah
bitar kilmai dikelan ninggalake condong ilaihi maring ma. Ini ku penting atine mboten condong mboten melekat. Ciri-cirine enteng ngetokke, mudah ringan mengeluarkan kalau butuh untuk perjuangan dan lain sebagainya. Ilahi maring ma adaten dalam kebiasaan ini. Biasa tulai bakhul lan sekirane ora bakhil, ora medhit sapa si man murid niku wau. Zahid di kelawan ma kusima dunyane. An mustahiqihi saking wong kang ngahaki ma. Wala istaghfirun ora ketungkul sapa si Zahid di iklan ma. Ora ketungkul tidak lupa an Rabbi saking Gusti pangerane man Zahid. Fa'lam mengerti sira dari kami kono-kono kabeh ya akhi sedulur ingsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niku dados awal-awal pancen latihane ngoten. Ning umpama kok ora iso tenan, tetep kita malah cara Syekh Abdul Hasan Asy'ari niku ngendikake kita malah kon nganggo pakaian sing apik, ora apa-apa, turu kasur sing empuk, ora apa-apa, kendaraan sing apik sisan, ora apa-apa. Karena dengan begitu, maka tubuh kita akan ketarik untuk syukur dengan sejatinya. Nek mboten kaya-kaya iki zuhud, yang tidak boleh munafikan itu. Kaya-kaya zuhud, kaya-kaya gedeng donya banjur kere ra duwe apa-apa, tapi ati ngersula, ati grundel. Niku malah masalah, kaya-kaya tidak puas. Protes dengan takdir Allah niku malah dosa gede. Dosane ora trimo karo takdire Gusti Allah kuwi luwih gede daripada wong sing jelas-jelas punya harta sangat banyak. Karena mereka orang yang punya harta itu melakukan perkara yang mubah. Ini ku meskipun menghambat bagi murid yang sungguh-sungguh menuju Gusti Allah, artinya pengen meningkatkan spiritualitas. Tapi kan sebenarnya orang-orang yang punya harta banyak itu dengan cara yang halal, meskipun sangat banyak, itu tetap mereka melakukan sesuatu yang mubah, tidak dilarang. Nah, orang yang terlihat sepertinya tidak punya apa-apa dan memilih kere misalnya, tapi ternyata hatinya protes dengan takdirnya Allah, itu dia sedang melakukan dosa yang lebih besar. Pramila ampun ngantos tertanam sifat munafikan intine ngoten. Terus benten ki demen donya karo kepemilikan. Belum tentu orang yang tidak punya dunia berarti dia tidak cinta dunia, dan belum tentu orang yang memegang dunia sangat banyak di tangannya berarti dia tidak zuhud. Niku nggih mboten mesti. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tarkil mubahati talaban li taraqqil maqamatil aliyah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Wallahu muwaffiq ila thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.